Iya, ayo bola. Ayo. Mancing. Halo guys, kembali lagi ke channel Mbak Pia. Ayo bol yo. Dandani ning kono. Wah, carry wengko ban. Wengko carry loh. Berambyang kok. Ayo mancing. Ayo. Mancing. Iki ngono guys, tibole sangka sandal. Ini buat sandal sapa iki? Sandalku Wel-wel. Pakane iwak apa lah? Cacing tuku ning kono. Wong mancing lho pakanane nganu gurami. Sosis lo ya iso. Iya, wong mancing lho mangane sego goreng. Iya. Ayo mancing. Ayo. Ben perisa. Jero perisa. Iya. Guys, aku wis teko. Ini bos. Aku sih go pancing lho, guys. Mancing sik, guys. Iki nek kancane. Sik, guys, mancing sik, guys. Mancing, guys. Aku wis OTW, aku mlaku iki mau. Aku jalan kaki ket ke omah. Soalnya gue di bawah, Teh. Oh. Kowe nek mati no. Heh? Urung kok, Mak. Ayo bol yo. Matin yo mancing coba guys. Delok are. Endi pancingnya? Delok ta. Ayo bol. Sapa jenengmu? Angga. Ya. Aku ora bedakno Angga mbek sijine. Apa sih? Angga mbek Wahyu. Dua apa dicetakno makan iki TV ya? Heeh. Basah iki kanakku. Iya iki ndek TV aku. Ayo Wahyu bol yo. Sam. Sam. Ayo bol Sam. Ayam, mancing ket kelet lagi nih ya. Yuk. Kocak habis. Kocak habis. Aduh, murah terus. Apa nih? Mama yo nyusul guys. Iki Mbak Sri ketua geng. Mbak saya mestine no. Kayak delok aku. Nanti pancingku ya. Ini mah apa sah? Pulang karo kae. Ndang, sampeyan delok. YouTube no mbok we, wis disuteng mbak ya we. Wah. Alah disuteng marana kene. Nyuting sama aku. Gah silau. Lah iki lho. Nyuting tanggoku. Sida poral. Gumpan kok ora. Nah, mancing welangan gumpan biasa maksud. Oh, mancing perkara ambek aku tenan ya wekan. Heh? Manda laki mulai no, Mbak. Laki Lagi ulan. Laki ngulon. Ya aku. Apa nama? Lah wae lo njlejreni pakan kep awan iki monggo apa? 5.000. 50 wi kasih Mas Ontong sing mau lho. Kan njok susuk Sam.
Sam juk susuke Sam. Wol ora. Ndi? Wes oh. Lah sampe wis gawe piro akeh? Ya wis anu sampe nang. Gowo. Matin paceng endi? Lho. Wes toh, nyoteng pateng peringis kan ape. Delok matin madhep mulan aku kamu. Aku mendelok kok koyo bele-bele kok. Iwak itu. 11. Halo Kak, piye to Kak? Gede ya eh. Mas, aku mau bawa ya. Ya, silakan ya. Duit kok. Lha kowe metu mancing kae gak. Entuk godhok. Sirahe wong gerang dipancingi. Kan nyemplung nek masa entuk loro engko kowe iso nyemplung. Iki kan dia nembrak kae ya. Oh, ini ben kono ae pancen. Nek jaluk si ayah. Nesu, Mbak. Wah! Alga doyan ki makanmu al. Entone sik dhewe. Lah yo, mak-mak heboh. Sam, kasihan Perlu kena. Wis do entuk guys, ya Allah aku entuk. Teman entuk loro. Tas kene sini. Entuk telu mak, teman mak. Nanti Mas ngen gue ora disenggol blas. Ning ndi? Enggak tengah gak gelem iki. Mbak sering nyidak-nyidoke. Entuk pira lah jenenge? Ini lho. Itu pangan ya namanya. Yam. Wes yam lho. Entuk tiba. Aku aja. Mas jupone to iso. Oh, ya, tengah. Aji. Yo, makasih ya, Mbak. Anu lho. Wis ucul lah. Wes ora. Sebenarnya kok diret-diret ya kok. Lah kono magang ros. Mbak Jar info mancing. Loh. Aku mau cedak Bang. Oh, Bang. Ben mlebu lho, Mbak. Mak Mai udah mancing guys ini. Gue lawas besok. Yo lawas batok besok kerja. Tinggi pangan. Balas dipangan ben dintekno kah? Apa, Gus? Apa? Heeh. 28 kah, 28. Nah, cepet. Sesek meneh. Nanti Kak kecantol sandal. Kak. Sabaran. Wis bisi iki, diro lu, Bre. Sam pelanggaran Sam. Banyune sih kok, Mbak. Loh. Sigaret pitulas. Sigaret pitulas. Wela entuk piye? Suneran akeh entuk. 28 Kak isine Kak. Isine 28. 28.
Oh berarti cik 26. Duh, aku pengen baca ranteng ae. Yo, entuk bos. Mama. Jupono ka? Anu di. Ya, Mbak, amit, Mbak. Ada Mbak. Untuk Bikin di untuk loro. Kilo kan. Di sini nah. Sik pakan kuwi cek kandel 5. Lho, cek kandel 5. Sik. Nah, Ring, Mbak. untuk loro, guys. Cik piro, Mbak? Yo. 25, Mbak. Cek 25. Ya. Kamu kayak banyu, Kak. Kak. Meh digoreng ya kok. Urung. Ame capek kok kayak jenggo. Ame sampe. Kak, jabutnya Mbak. Aku. Aw. Gak iso aku tak jabut ngono iki. Loh, aja ngarang-ngarang lho. Terus jebut Wis tak entokno lho, Al. Entuk 3 lho aku. Entuk pira? Lah pancen kudu tok. Wis ndak asik kowe iki. Ngelak ya. Ngelak. Oh, Mas. Duh, langsung kali. Duh, Pak Wan entuk neh iki. Wes aku kalah iki. Ya. Olah, Mbak, piye, Mbak? Dar dipangan tak sih? Iso gak? Pedot. Ora telak. Iki pro telak ki awak tuh mati iki kalau. Podo. Suwi rek. Lah aku mati. Mbok entok, Mbok. Lah plastike juga. Coba to limo. Apa ki ngedusi cacing tok? Mbok entuk, guys. Nur entuk neh. Wela plastike le. Turu. Iwake turu. Dipel di pancenge. Pak pancen. Wih, entuk sitok tok iki ya. Ngisin-ngisini rombongan ya, wih. Duh. Lah iki piye maksudmu pancenge? Iki piye maksudnya? Yo gowo kabeh ha. Gak masuk. Wes entek 50.000 po. Lah terus 50.000, 15.000. Tidur iki jam malam. Jam malam. Ya, Kukut emak-emak kukut. sesuk yo nggo tuku lombok. Wes bisa nae. Sesuk ora saiki. Lho, lah sesuk lah golek ning ndi nek isuk. Ngarep mah Dik. ratan lho Dik. Ngarep mah aku lah akeh. Iki model rombok ratan. Iya besok kari iki 10.000 entuk jempol loro iki. Lah terang lele saiki 5.000 kok cilik kok. Nggo umpan kami tua aku. Lah aku nomah lah karek 30 paling. Karel 30. Hai guys. Gawe Kak Nawang mulai dhisik ya. Ya, gelap. Entuk pira? Telu. Sepil dong. Entuk telu kae wol neh 10.000-an tapi aku gak ikut soalnya 30 guys, ini 30. soalnya duitku wis entek guys. Ya, entek iki. Jadi aku mau entek 15.000. Terus aku ngene Aldi tak bayari soalnya aku wis janjani Aldi tak bayari. Jadi nen 30.000 wong loro wonge mbah entuk pira gak eroh aku. Untuk siji lah enggak nih. Entuk siji. Mpun lek angsal 3. Peng mindo. Ngene bae, ciri kudu ngene bae. Lewat di nanti Mas. Ada ibak lah. Hai guys, iki pulang. Perjalanannya jalannya sangat-sangat gelap.
Ini udah ada. Untuk telung. Wes ya, untuk telung wes ya. Ya. Ternyata seru banget mancing, guys. Sesuk. Sing Gak tak- sesuk sih. Biasanya sing nek tak ramenya mas malam apa, minggu. Kak? Sing tak. Sing entekno Mas Rais, Pak kami tuwa. Alah. Sing nak wakil. Oh, entuk wakeh. Aldi biasanya entuk akeh, ndek mau entuk siji tok iki. Tiba tak bayari tiba entuk si tok. Turun jadi baik tenan lho. Kan sesuk prai. Iya pra. Rai. Sesuk prai. Asik. Sesuk prai. Ternyata sering gue mbak Marna gumun. Tenang mbak Marna gumun. Iso. Duit 50.000 bingung mancing. Saya tak syutingnya. Wae. Mama, aku nak iba. Mancing apa oleh juga? Mancing. Delok videoku, Mbah. Tok ngekeki paling ngomong. Ya ampun, teko Kak. Mancing nak telu iki. Cek ndelok aku. Cepet meneh cuma blok. Tapi natake sing kaloro nolak. Gitu. Ada ya ember, Mbah. Digoreng sesuk kan, Mbah. Ada itu, Mbah. Teles kabeh Jadi mejane. kabeh lho. Ki lho lah. Kabeh kok. Ada Pak. Saiki kita tak kuat. Tak kono. Digojeki banyu kok mendem lele. Ora. Oh, iso apa ora? Ane ngono. Iso mendem. Iso mancing ora Tak gondrai mau sing itu. Ih mami lo neng ndi wong rene kono Dek. Mandi. Apa? Wis salah sama ngene ane ae lah. Yo ora umum. Kopak-kopak iki. Alah. Alah. Wis matek no kowe. Nolak gak sing gitu lho. Urip nondang. Banyune kurang iki. Ya Allah saiki mati, Kak. Wis mati no Kak. Banyune kurang. Awas netes ben ning kono ae kok Ben so. kono ae, ben kono ae, pasti ben kono ae. Kurang, Mbah. Kurang iki tambahin kok Kak kok sombong iki Yuan. Pasti ke moro kono ae. Mare emosi. Aldi entuk si Totoi. Ya ampun ya wis tak bayarin entuk si Totok. Wis mulai. Ora wong ora gelem mulih kae wul neh. Ben. Lho ngono ku nek sentuh sita apa sembol nang ngono. Yo gak ya santai. Yo nganu. Jam-jaman apa? Gak yo apa iwak ning kolam iki sampai saiki wis angel dijupuk ngene dadine wul neh kok diseni neh Ya ngono. iki cara monone. Lah nang isane pirang kilo? Ndek mau 30 lele. Aku ora tau ndelok. 28 lele. Yo karek sing wul akeh ora kok. Rame matin lho ndelok kono. Aku tau ndelok aku. Matin ning kono Mbak Jar mancing. Mbak Serine majem ning kono. Anake mung ponakane mung awet jek awan mung ngajak rono. Heeh. Ponakane sapa? Sam lah.